Oke guys, kali ini kita mancing di Njalen. Ini spotnya ya, biasa tim wedi ngoleh. Oke. Tidak nyat. Wah, Tidak. oke. Ngapa Jan? Mancing Jan. Anu, open PO. Apa nih? Iki ganti pancing. Ini biru kan tuh. Oke. Lagi apa dia? Down. Roti iki engko berarti panggongan. Kepir, kamu lumut. Piye le ngumpul-ngumpul kere? Kali ini tapi iki iran bolongan. Kowe kira apa, Bro? Tak kira wis nggo cacing mau ora mampir. Terus 5 ora apa? Geden iki. Ya ora gowo kowe. Ora gowo. Masak iki. Wah, gowo kok. Tasnya kok. Juli, Saya gowo. Delok, diwong. nomor pira? Papat. Telu nar papat. Oke, saya jaluk pancing sih guys. Bapak Eke, angkut gede kan? Yul, jaluk pancing nor papat no, nor papat. Telu rawo. Sorry guys, mau tak potong ki. Kalau kayak untuk iki guys, kayak iwak guys. Tuh iwak kayak. Tuh. Ganti pancing, jaluk pancing. Ki mancing modal manuk tok. Suka kakak. Oke, lanjut nanti guys.